tinggalannya pada leluhurku nenek moyang. Eh, sekan bahkan nenek noeku sekanan nenek moyang. Sedurungan nenek moyang tu sana nenek noe. Nah, seduri nenek noe ne apa? Nono nono. Seduri nono nono ne? Nono nono. Seduri nono nono ne apa? Nenek noe. Paling ada sekar pedewek anak putu dari tukang beca. Tenang. Pakai VD sampean ku ya. Madegal. Aja sokatan usil ning urusane wong sejin. Justru pangaran Pringgabaya melas lan prihatin karo kepribadiane madegal usia semono akhlak lan prilakune ora patut dadi contoh ning wong sejin. Justru kita mengajak ayuh bebarengan karo Pringgabaya madegal. Blimengen. Justru Pringgabaya sing menghentikan sihar Islam sebab kita ngerasa kerugian. Rakyat kita akesin pada gulung rasa bantale, pada alis aluan pindah agama, pada mancing ning agama Islam. Iki aja salah nih praduga. Pringgabaya lan KB kadang pidang erat ning sejuro ning siar agama. Agama Islam dikembangkan ora karo mata pedang. Ananging kelawan salah suci nih penerangan kang mesti terima ning rakyat sampean. Masalah kepercayaan itu hak masing-masing. Berprinsip karo ada yang kalimat in a lakum dinukum wal yadin. Agamamu untukmu, agamaku untukku. Isun ngajak, ari gelem, yen ora gelem, ora lagi memaksa iku hak sampean. Jadi konon, ya. Sira beli maksa. Ora. Tapi kita sing maksa sira. Sira kudu menghentikan sihar Islam. Wong Islam mari dadi wong Islam. Manut karo kita. Lamun Pringgabaya kukuh karo pendiriane, beli manut kelawan madegal. Apa tindakan madegal? Wah, urusannya sejen. Apa beli wedi? Ki madegal, keteluk wong sakti mandraguna. Awas kang. Wong dijaya. Mati kang. Weru beli. Iya. Bisang gulung langit. Aduh. Mancak gelap. Hmm. Bisa mabur, bisa ngilang. Bisa mendem tanpa beleng. Bisa ngentut gak bisa. Aja takabur, aja sombong. Sombong itu tutup pakaiannya manusia. Wallahu bitakabir, hanya Allah kang menang sombong. Karena cuman Allah sing bisa menciptakan alam lan seisini. Arep ngadirakan apa sira ning kene? Hah? Ngadirakan apa? Kader sira ning kene nyalira. Kabeh kadang pinangaran jumlah tanpa bilangan. Bisa tekringkus. Tekan Cina di penjara takadili apa mestine sira madegal. Garap nangkep kita. Iya. Yeah. Aja dianggap kita nyalira. Oh. Aja disangka kita kedewekan. Duwe pasukan delengen. Oh. Endi? Bupati Jrentul. Bupati Prelik. Kelap-kelip katon beli. Delengan nih karayu. Di, tingker lo bakana. Oh? Arikan bakana lampu beca jari bocak hene makuno. Nabrak lain nira. Madegal, aja cuman ucap. Pringgabaya butuh bukti kayak ngapa pasukannya madegal. Konon? Iya. Woi, bocah. Kumpul. Ayo. Hei, pasukan kita mah ganteng-ganteng, garang-garang. Sing demen ki pirang-pirang. Bocah wadon pada ngente di linglongan. Oh. Dangal dongol. Mimie wati, tati. Mimie tati. Iya. Oh, di mana manis di mana kampus apa kana? Mimie Sukma. Mimie Sukma.
Mimia sukma mengenteni. Saking demene ya. Tutuk. Saking sayangi. Ora. Saking ngepene. Beli. Kusing enteni dibalik-balik ku kendang apa? Karep nagi utang. Ah. Nagi utang. Wis sing penting mana sing enteni. Wong nagi utang gak enteni. Kok aja bayaran esuk, bayar esuk, lari re. Rombongan di bener gini berarti gini. Di. Wuru beli. Iya. Pasukannya kita. Priwin. Sakti-sakti. Oh. Dijaya-dijaya. Rupanya anak sing lebih istimewa. Wah. Beli kaya pasukannya sirah. Pasukannya sirah mah jelek-jelek. Waduh lah ngasih bagus-bagus atan. Iki pinang heran anak sing semeter lui keding. Wis bocah kaya bentol kerek. Kasihan deh lu. Apa maning? Waduh. Rambutnya dirai bonding. Rai bonding. Diri bonding. Si kongon lepeng kah? Diri bonding. Serusak. Yong. Gua aja dirai bonding keding. Waduh. Wah. Apa kagetmu? Pakai anting. Gaul berarti. Antingnya waktu ada di colong sebelah. Waduh. Sabar aja. Ini pinangeran mondi. Apa artinya? Rada monyong dikit. Aduh sudah jelek hitam. Monyong. Miskin. Hidup lagi. Kasihan deh lu. Terlaluan gini. Kaget. Pinangeran anda sih kayak gribing. Oh, tipis saranega. Ini pinangeran ringkes. Apa artinya? Awake gering waktu ke ngekes. Ya Allah, beli weruh pasangnya. Waduh. Ayo, kaget. Buang. Bertato. Pakai tato. My friend. Mantan preman jangga. Mantan preman. Wow, batur mau preman ku. Bare ana sing kala jengking manuk garuda tinggalan gambar kembang arkin gambare entok lembelek ngece tinggal harapan apa maning nang apa sampean teleng pocakin kemuyuku keter barang emu. Ini sing paling bagus. Waduh, muka-muka ya jukung. Sembarangan, pinangeran super kini kima degal. Super? Iya, itu sembarangan sampean. Super power? Apa nih? Superman? Superman, tewas kalah nang kocakin mah. Super Josh? Super Josh, tewas. Arkun super apa? Pengen baru, ayang nyaho, super tetra. Boho. Wis menengah sampeanku. Anak tenden apa sampean? Lah. Super tetra aja bagus kuno dongkle. Lumayan kau buat weteng. Bocakku. Kata bidang heran. Lul. Bagian di poyoki sing kaya ngapa sing sabar. Sabar. Tapi ping rasa si moyoke. Apa kuno? Sira buru beli satuan ular jambu. Kita ada ular gendon. Oh, kau belenakan sampean kuno. Enak banget moyok batu rumah. Si gede ndase ka? Iya, gremet. Kau mangan kuping ira. Oke, pasukan kita berjelongan. Coba lepanti kau istimewa aneh. Oke. Orang terkuat. Terkuat? Paling kuat. Oke, wonge. Kuat monggok. Beli. Kuat dorong. Ora. Kuat apa? Kuat, beli atus. Ah. Saben dina bakal sore juga kertas ipit. Kuna dusi. Wong kuat aja kuat dia dusi. Apa kune ku? Pendekar. Pendekar. Pendekar jadi. Jeduluk pendekar sepiring nambah. Yo. Raja tega. Wong tegelan. Tegel karo tanggane. Beli. Karo sedulur, ora. Karo batur, duduk. Tegel karo siapa? Keluargane beli sok timpai jajan. Sih. Wis penting para jatega.
tegur. Sing paling sakti manusia nek. Sakti priwin. Musuhe ki judu manusia. Apa musuhe? Winang wingi. Gledek dikepret jerit-jerit. Gledek. Pernah dikeropok kuntilanak telu. Sing loro ditendang jrengkang. Hebat. Sing siji diperkosa. Loh. Amit-amit ganggu ati masih akeh. Wis sing penting mah jagoan. Jagoan. Apa maning, Cang? Kecil-kecil cabe rawit. Nah, iya. Wonge cilik putune wis 5. Loh. Sing penting mah jagoan. Koyo rumah-umah berarti. Weruh bleh. Siapa? Bakal memangan. Apa? Beli pada karung kene. Oh. Ora sok makan sega. Bongko-bongko. Beli. Lengko. Duduk. Ketan. Ora. Apa mangane? Carang pring. Oh. Pecahan botol. Piring beling. Wah, krungu beli. Mesin bekas. Iya. Slender mogok. Mm-mm. Mesti mending mah jagoan. Slender mogok dipangan. Dipangan. Nginunge apa? Nginunge air keras. Ya Allah. Sing rupus ngebul ka dinung blak blak blak. Lamun air keras sentok. Apa? Banyu diesel. Loh. Mesti apa nane bela? Kode minga. Kone ku ngendog, ge apa kone ku? Bakal ngendog. Iya. Marani ning pasar Bongas. Kok meng pasar? Meng pasar. Bisa nih. Metu nih. Iya. Bolu kukus. Hmm. Martabak. Oh. Kue lapis. Waduh. Ambon. Waduh. Kukis. Enak-enak. Enak-enak. Sejen temen kalau sini pangan. Ya sejen dong. Sini pangannya slender. Carang pring digiling dari bolu kukus. Bukti nih sini pangan segam metu nih mampu. Laper. Laper. Pengen mangan. Pengen mangan. Lamun iya bener pada ngelimangan plototen kokon ngendok jalukan bon berkuse. Enak bae. Entah kokon ngendok pada ngelimangan pengen nyicipi bolu kukuse. Mangsa ngendoga durung timpani. Kapan ngendoge? Kok dalamani tekempani dalan sepur. Oh. Metune apa terus sih? Metune. Iya. Jabur pelilit. Jabur apa? Pelilit. Kaget maning bae. Nyahon teu. Saha eta? Nupang bagerna. Oh. Pangkasepna. Heeh. Ayang nyaho. Saha namina? Ieu teh adena Beri Prima. Bintang film. Saha? Beri-beri. Allah. Beri-beri mah penyakit kana. Penting mah kuning. Bagan kuning gak ngember-ngember lah katenagane. Ari kuning mah kok gak kasih demen. Dadi kian jagoan-jagoan sindigawa ning Madegal. Tujuane arepan mendukung ning tujuane Madegal. Iya. Wis diperhitungan untung karo rugine. Secara matematika. Iya. Kita pengen naker kedik jaya ni wong Cirebon. Pengen ngukur kuane ni wong Cirebon. Ibarat beras ana pirang liter. Ibarat gula watu ana pirang kilo. Madegal. Toya gamana diri gamana. Toya gamana. Perang ning seduring banyu. Aja ning dhuwur banyu. Ning endi? Ning sedure bendung. Oh. Secara one by one Madegal kelawan Pangeran Pringgabaya. Ning dhuwur mendung ya. Tak layani. Rayi. Nggih. Dipayoni pasukan Madegal. Jaluk pendongane Kakang. Ya, ayo. Ter. Dia demi para pinangeran. Ngutang racunnya Pringgabaya. Salam kagum Mama Eriko ya. Rayi, kita membela ajaran agama Islam ajar turut tanggung Rayi lewat niat jihad bisa belina. Itu pandangnya Rayi. Satu, maju tentu dua, tiga diserang Rayi. Maju. Si kondor tatu kikir malayuman. Ayahnya tiara, ya Yunina.
saking gebang mangpang dewe. Yut. Tak gentar bela yang benar. Marani sunorewani
gegeger orang karuan. Dilali-lali ke nora bisa lali, dilali purang kirbae tetep kelingan. Nyi Sekar Madu lawas meneng ning gegesik kewilang keluargane Ki Gersang sing sebagai kiageng kang ananing wilayah Gesik. Rumah tangga beli kerasa sampai pada tua, tapi bawa rasa Nyi Sekar Madu pengen dadi wong wadon sing sabar lan sing soleha, ngebakti kelawan sing dadi laki. Sedangkan pada waktu saat saiki Ki Gersang sing lagi ngemban tugas, sing lagi nonggoni panggonane Mbahku Cakrabuana sing ananing lemah wungku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uren lali duh miminawati sayang, zarek no kuatine mimitatine kedin eman saya masalah wase. Tapi kok kenang apa selalu beda, padahal Ki Gersang beli nembe sering kali ditugasaken saking mbahku. Tapi kok kenang apa kayak ora ilok lawan pranti ning bengi iki, pikiran nganti mulak malik beli karuan. Lap kelingan wong lanang kayak dongol, kayak platus, kayak tek. Sedangkan wong wis tua, sing dadi anak, sing dadi keturunan, langka welas kasih kelawan sing dadi wong tua. Ya Allah, anak wis pada gede lan wis pada dewasa, padahal calon pewaris, penerus, langkane wong tua loro cuma keturunan, tapi sing dadi anak sok kadang-kadang wirang kita sing dadi wong tua. Ya bener temen, urip ning alam dunia kudu bisa nasehati ning anak. Anak beli loro beli telu pirang-pirang papat kabeh. Saking mane-mane wong anak-anak no kuati sayang mimiwati mimitati iman saya goreng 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 goreng. Apa durung gorenge embu sepi bae praturu mbuh apa bu? Ai ana macawi ora ya wis doyok barigah ana nok tari aja nonton bae konon kegila-gila ampun Ekwin. Ditinggal laki sing lagi ngemban tugas ya playa B mimie tiara kayak laki kita. Iya playa B kok playa B Semarati Semarati bawa rasa laki kita dongole dongole mimine sepul ya kayak laki kita. Iya ya bu ya, padahal mah beli pertama kali ditugasaken ing sesepuhku. Pirang-pirang balen sering ya, mung cuman bengikin ku blenak bae bawa rasa. Duh, anak mah pirang-pirang kita. Pirak kono, Bu. Ah, jare wong lanang mah ya papat kabeh. Papat kerep temen, Bu. Ji, ya sale jaman bengen mah aja pasang mangkanan mangkenen lah, Ci. Dadi pengantenannya rorah. Ya. Aya awina takaronok dewi. Wal. Eh, ya. Telung tahun rong cotot. Telung tahun maning? Iya. Masih piak-piak, masih cilik-cilik. Telung tahun rong cotot maning. Iya ya bu. Barang kin ki anak kimbu pada bubar mendi. Dilawani kolot, Ki Gersang.
bari mengkene wis gajek. Lah kasing percaya anak pirang-pirang gajek wis reang bae. Sing mangkat ya, Bu ya. Sing mangkat. Dadi kinki anak lanang kita tugasaken manancang suntili kana Bapak Nira selamat tabli, ana beli ning kana waras tabli. Ya. Oh, sing wadon wis dadi ibu bidan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, anu nemah in jaga bayak ning kene ning umah. Ora kegila-gila pun. Aduh, ya bener-bener temen. Papat kabeh macem-macem watak sifat lan pikirane. Kueku ya, iya, ana sing sopan karo wong tua, ana sing ugal-ugalan karo wong tua, ana sing alim tapi widara uleren ya ana. Iya. Masya Allah, kegila-gila pun. Ya bener temen kita sing dadi wong tua kudu ambas segara gununge. Kudu dawa ususe, kudu jembar pikirane. Iya, dengannya anak sing mengkanan mengkenen kudu bisa benai cungkun ku salah kuno. Kudu bareng-bareng ya Bu ya. Kudu bareng-bareng. Kudu sama rata ya Bu ya. Kanda bae ah. Ya, jare wong lanang aja sering kanda. Bener. Bapak Jayadi ngomong aja ilok nganda aja. Iya. Bukat kanda patang puluh kecap toli mana-mana nek unggah dereng rasani wong. Jere Pak Jayadi ne. Iya. Dosa ya yubai ya, gak akin makan gue ngormati Bapak Tuan Rumah, Ibu Tuan Rumah. Bapak Carda, Ibu Wartina. Iya, Mama Rido ya. Mama Rido, Mimi Rido. Iya. Kang gue kin jaluk lagu Kopi Lendot. Sing calon Tuan Rumah. Bondi, Bu. Bapak Masto bulan 11 mengkok. Dan Mama Coki iya sing cipaat sih. Kanggo Nok Wati, Mimi Wati, iya. Mimi Tati. Nok Imas, Nok Imas. Iya, kanggo Nok Tari. Kanggo ngormati Mama Tiara, Ibu Tiara. Oh, kanggo Semarati, majikan tua, Ayah Tiara. Wong sing paling sayang ya. Sing paling sayang Nok Wati sing paling ayu masih kanggo Mama Cok semene emane semene sayangi tapi agar bae ngomong kasar bae yen dielingaken anggepe dasar mimi tati dengar dengar mimi Nelsa sing duwe Taiwan wong sing paling sayang mimi Nelsa aja gawe mangkel sama mi aja gawe kesel mama Coki nembe bisa usaha Mama Coki Arab selewa-lewa Mama Coki yang dielingaken anggepe nyewoti dasar Mama Coki blingar tingan Mama Coki Mama Coki calon majikan Mama Coki Mama Coki calon majikan Mama Coki Dono bos Semangka, bos Sumatera, Kang Dono, Kang Dono, Kang Dono, Kang Dono, Kang Dono bos Sumatera, Mama Coki, Mimi Nelsa sing duwe Taiwan, Mama Coki, Bapak Masto calon majikan, Kang Dono, Kang Dono. Sekian Kang Dono wis ora sudi Kang Dono bos Jambi bos Jambi.
roba rombae kula rela nok lilis pisahan bae nok lilis bos jam aja gawe mangke aja gawe kes nembe bisa usaha arep selewa-lewa andono yen di elingaken anggepe nyewoti dasar anggono beli ngerti andono wong Sumatera nok lilis wong Jambi nok lilis wong Jambi mimiewati nok wati sing duwe mabes masih kanggo andono sing duwe Sumatera andono nok wati mimiwati sing duwe mabes wong sing paling sayang mimiwati sing duwe pengauban mimiwati mimiwati sing duwe pengauban mimiwati mimiwati nok wati sing duwe mabes mimitati wong sing paling sayang mimitati Mimiwati wis ora sudi Mimiwati matur kesuwun Mimitati sing duwe Jogja matur kesuwun Masih kanggo ngormati Bapak tuan rumah Bapak mastur Kandono Pengen kula masih nrima Sekian Mimiwati wis ora suka lamun sikape langkah robah-robae kula rela pisahan bae Kang Dono semene sayang aduh Kang Dono sayang sing paling eman sayang yen di elingaken anggepe nyewoti dasar wong tutupan beli ngerti ngerti wong tutupan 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 Andono aja gawe mengkel Kang Dono aja gawe kesel Kang Dono nembe bisa usaha Kang Dono arep selewa-lewa yen di elingaken anggepe nyemoti dasar Kang Dono beli ngerti ngerti wong Sumatera Kang Dono cuma repi ya cak takonan namun bu bisa nabun telan nih mah yakin wih cak kagorean mah bu kenang apa sih sewot sayang an lo tingeling ane cangkem tak kukusan wani blek hidah kari sewet kayak Mimiwati tingeli beli kena disapa beli kena diomongi bu. Bapak merengute ya bu. Iya tapi bahagian wong tua mah kudu nyelondo kudu nyelondo bu kenang apa sih goreng yang beli keduman buntelane ah wis dompret ya biturini subhanallah masya Allah bisa ngalagin dompret ya wis ya. Ara gerege biturini biturini je ucak kutak epret sih ra liga disangka lagi dombret cik pengen dombret soten karo semacawi kini semacawi ini wis beli bisa melaku bucaku sayang-sayang wong tua wadon lamun no lamun wong tua lanang ya wis tak ajak gulet nyak itu kecok-kecok bekan no kecok rai nira malingane desa nih coro bocah sengit bae bahkan bilang wong tua wadon ku eh bu non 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 sampean kuwi selanjut usia sampean kuwi tua anak wis pada gede-gede iya. Sing duwe rasa isin
Najan kanjeng ibu bengane dombret. Ya tulung tekang tua jadi gawa-gawa. Ai. Ibu disangka mau ku lagi apa sih bawa rasane nok Dewi Ayu? Ngerti, kanjeng ibu kesepian. Saat saya ke kanjeng Rama lagi ditugasakan piket. Iya. Tapi ya tulung jagat waya meniki wong pada turu, wong turu lali. Ibu kanda, karo tangga sebelah masih durung turu. Bawa rasa sun pengikin ora ilok lawan prantik. Pikiran blenak, baik kayak Mimi Robi. Bu, kanjeng ibuku anak wis pada gede. Gede kabeh. Wis pada dewasa. Uru beli lagi pada jogrek, uru beli. Ih, jogrek ngerebutakan buntelan goreng. Beli. Jogrek ngurusakan wadon, wadon. Dudu wadon, dudu. Nginum, main. Dudu. Si urusan apa Nok Dewi? Kakang Abdurrahman, kakang iya. Jaka Sumirang, kakang Jaga Baya. Iya. Lagi uwi pada rundingan. Rumusakan apa? Rumusakan apa? Dewi Ayu menek kumpul sekalian mumpung lagi pada anak kabe. Lagi winginan neka kumpul neng kanak ka. Kita selebaran kabe. Ya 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 ya. Ya. Brewen sunkan. Ki enak keki bagian tanah gegesikin ki dibagi jenok. Masya Allah. Sapa Arab, sapa Guri, sapa Tengah, sapa Dur. Dur sih bagi apa? Gendeng. Bucakku. Jaluk dibagi tanah gegesikin kibu. Ngurusakan warisan. Jaluk warisan. La ilaha illallah, mader tanah sepetak semenek. Pada digedekakan omongane pada sombong-sombong temen ku yang jare. Sikin malarang dengan bu. Ya larang sih larang tapi kan ibu serta kanjeng Rama masih jumenang ning dunya. Beli kenak komaning. Pasti langkane wong tua loro arep sapa yang ora kanggo keturunan. Bisa nek anak pada ngomong mukon karena apa? Kenapa? Kurang perhatiannya sing wong tua lanang wadon. Sing tim apa akhirnya apa? Timbul rasa cemburu. Oh, pikirnya kakang kudu dipai. Iya. Apa maning kakang jaga baya, loro dewek. Wis wong e blesak. Pikirane garut ngamper. Kayak Nok Dewi Ayu. Iya. Bokatan suatu saat wong tua ngupai bagian, tulung aja dituku ning sapa-sapa. Dari jaga baya. Bakal tak tuku ning reang. Ngayale. Bagiannya kakang Ira. Bagiannya Dewi Ayu dituku ning kakang jaga baya. Oh, terus sirane? Ah, ngomong apa sampeyanku? Iya. Dalam wong tua sehat walafiat gak wis seneng. Seneng, bener. Iya. Kakang loro lagi langka. Langka. Sekin cuma anak kakang jaga baya. Uru beli. Lagi apa kakang Mirane? Nembang nangis gemuyu joget. Nembang nangis gemuyu joget. Ucap. Enggal dinai. Padahal mah Dewi ikus muarai. Wis nasehati. Iya bener bener. Tapi bener, apa? Kakang jaga baya selalu mondong-mondong Dewi Ayu. Masya Allah. Kadang nyebutakan arane bocah wadon. Kayak mah demen bocah wadon berapa kuno. Kakangku wis dewasa ningan bu. Iya. Bokata meneng lawan meneng lagi duwe ni bocah wadon. Pengen dia anggap ya serius. Pengen bukat pengen kau. Ya tapi kan Nok Dewi sing hati-hati. Bokat turun ning kamar dikunci sing jerok. Aja maning ning kamar bu, Dewi Ayu metu njaba kata kunci dari kamar. Kata hilang. Hilang apa nek? Ya, bikin ada barang geletakan ini. Nok Dewi Ayu, peduli kelawan kakang jaga bahaya sing pikirannya kaya konon. Sing penting Nok Dewi Ayu, ayulah tuntut ilmu kanggo masa depan Nok Ayu. Arimono ini bener, tapi kanjeng ibu ada nyepelah kakang-kakang. Oh. Kakang kuis remaja kudu sing hati-hati. Bener ya. Palah pilih bebaturan. Jaman sekin ki jamane wis edan. Sing darani edan. Jaman iku walik. Sing darani kualik. Ah, ake bocah nom pikirannya kaya wong tua. Iya. Nah, wong tua sing pikirannya kaya wong enom. Jadi kanjeng ibu ibarat buah-buahan mah buah-buah. Sing ngesor, apa sing tuan ini ngesor. Oh, jaman sekin anak duwe kepenginan ya kudu dituruti. Zaman ki wis canggih, teknologi wis era globalisasi, zaman perubahan. Contohnya akeh kasus. Contoh?
motor bagus. Mm-mm. Saingan karo bature njaluk ni wong tuane bapak. Akhirnya apa? Mateni wong tuane. Sing akeh mongkon karena apa? Salah pergaulan. Ono lingkungan. Lingkungannya ya. Sing ora bagus. Perane wong tua sangat berpengaruh nganggo anaknya. Kudu sing hati-hati. Memang wong tua kudu berat. Kudu teliti karo anak. Wih, ya mudah-mudahan baik Kakang Ira sing lagi nembang nangis kebuyu joget ya kongkon sadar. Ya iya, Bu Nun. Kin Kanjeng Rama lagi ditugasake. Iya, durung tekan. No. Durung tekan. Iya, durung wae. Kanjeng ibuku waya Kanjeng Rama piket dipai perbekalan beli. Eh, ya dipai. Dipai sega goreng? Hmm? Dipai nginu? Nginu? Dipai sarung? Ah, boket ning kana jagate artis. Terus ya persediaan Kanjeng Ibu sebagai istri iku kudu bisa ngayomin lakine. Cari aku istriku anak aratin. Apa aja istriku? Baka I iku iman, S iku soleh, ya. T iku taat, R iku ridho. Sing darani iman, dadia wadon kang beriman, dadi wadon jembatan setan. Kono. Pengumbara amarah tebara pesona aja. S soleh. Dadia wadon kang soleha, ya. Berbakti ning lakine, jareku sukses lagi pasti ana doane istri. Bener. Mungkin Kanjeng Rama lagi tugas, ya. Ajak lalin baca doa. Aduh, mudah-mudahan Kanjeng Rama dilancarakan nganggo piketnya. Te taat-taatlah pada suamimu, ya. Maka surga bagimu. Kono. Terakhir. Ridho, wong urip ning alam dunia ku mencari ridho. Ridho. Pengen lagi durung duwe laki. Iya. Ridho ne wong tua pasti ridho ne sang ilahi. Mm-mm. Sekian beralih tanggung jawab. Mm. Ridho ne laki pasti ridho ne sang ilahi. Iya. Duren dawang produk muning wayang ketiga. Priwence. Duduk sanak duduk keluarga. Uh-uh. Bakal wis jadi laki minangka guru kaula wong wadon. Oh. Sing wajib dihargai. Wajib. Dihormati. Wajib. Disayangi. Uh-uh. Aja pandang ning blesake. Pandang. Aja pandang ning wujude. Uh-uh. Sing penting kasih sayang. Ku krungu mimi wati, mimi tati, nak wati. Kun sing darani es. Aduh. Masya Allah, amin, amin ya robbal alamin. Ah, ya ramani rawis kolot arpa sapa sing eman yang ora Kanjeng Ibu serta anak-anake. Titip ramai ya Bu. Pasti tak urusi cu. Serok diundangku. Seketip mata nih. Anak sing duwe ya kalau ya no. Iya, mereka iya. Bisa. Kin lah, wis aja digawe pusing, digawe hiburan, iya, baik. Yanok, ya. Ubari nonggo nih Kanjeng Rama mulih menining panggonan. Ya ayo hiburan baik. Dihormati, mamai Ridho, mimi Ridho. Iya. Sing dua aja. Demen kedung sup dung sup. Waduh saking apa nih? Saking demen nih. Dihormati calon majikan bulan 11. Oh. Siapa sih?
Sebusuk ya kedung sebusuk. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti. Duh, wis dadi ibu bidan. Ah, najan status e wong kerja kesehatan. Ya tentune pasti bae pengen refreshing manembang-nembang dewek mah. Sapa ku? Tobat. Ling-ling-ling secaring bulung panutan si kembaring mata sayang. Ajang mat ajang guntang cahayu. Si kakang wis demen bebek ndu. Bebek tak kodok. Bucah ya. Ana paribasane sayang. Kali amba teka dekaken demi cinta kanggo sira. Kaya goblek boy. Gunung dhuwur takedol demi cinta aku kelawan awakmu Damarjati. Aku mabok kepayang karenamu Damarjati. Arwis kayang kene garap sambat-sambat ning sapa tulung-tulung sapa. Desa dulur di. Ayai Tiara, ya Yunina. Sebalik lah kak. Iya. Tobat arwis kayang kene. Damarjati. Ada Ganokwati ku, Mimitati. Ganokwati. Ganokwati. Edan anak kita Ganokwati. Aku mabuk kebayang karena mu wati. Benar sirak nangis tumbang kamu hijau. Hahaha.
Ayah Kang Dono biasa mabok. Aku mabok payah karena Kang Dono. Singa demo. Lu dusun mabok. Apa cintang itu umpan. Mimi tati. Mabok ke aku. Nang apa si Rani? Tentang pemenang. Awas lo. Gara-gara sira hatiku nelangsang. Gara-gara sira hatiku tentora. Kudu sun mabok. Aduh beli. Enak, enak. Adi jamak Mimi. Wayah. Wesi kowe kok katon. Mimi Wati, Mimi Wati. Ya ampun. Mimi Wati. Atas sawan Sirene sama monyet. Duhai si manis sing dadi impian. Awan lan bengi sun kelingan. Kelingan matane kelingan. Mesone sun kelingan. Gede temen lo bokonge dudu sun mabok kenang hidupan mimewati maboke aku Kang Dono kenang hidupan gara-gara sita tisu Kang Iwan gara-gara Kang Iwan hatiku dedora dudu sun mabok kenang itu dodok saya ayo cahayu ayo letan kurutunya ambles puas kanggo Kang Dono Bos Sumatera Kang Dono Bos Sumatera Kang Dono Bos Sumatera Kang Dono Bos Sumatera kanggo Kang Dono Bos Sumatera kanggo Mas Iwan Iwan ayo ya layang-layang terbang melayang jauh tinggi di atas awan. Kang Dono, Kang Dono, Mas Iwan, Mimi Wati, Duhai si manis sing dadi impian. Kang Dono, Tuan lan bengi sun kelingan. Kelingan Kang Dono kelingan sing duwe Sumatera Kang Dono kelingan ning gemuyune semar duwe si manis sing dadi impian wong Tangerang kayane mengkene wong Tangerang kenang hiduman Mas Iwan gara-gara Kang Iwan sing dadi impian gara-gara bos Jambi sing dadi kebayang dudu sun mabok bos Jambi kenang hiduman wong Tangerang bos Tangerang Iwan bos Dono tobat kapan datang Cahayu Damar Jati kapan datang deh Damar Jati ya. Barusan mau tadi barusan mau iya lu datang merenekakan karo siapa iku karo Demek Demek sirane mana kakak ngira aku lagi beli sadar Mas Padoni baik sayang abang cintaku abang Jarwo Dewi Dewi sirane melu edan ta Mas darlingku cintaku sayangku my babyku harap papaan kudu bocor my bebek kangen beli sayang kangen ayang beb kita nega kangen sayang
Kudu wae ayu berpelukan topa. Sakit wae. Setan kuak gendong pejaratan sudah. Ya untung tibane melu malah mondakem tambah monyong cangkeme. Ucapku. Stres sirahku. Gila sirahku. Sakit bae wong kene. Mene. Rongokak monyong. Greta, aja lu padogan. Pinter kini Bu, pinter. Pinter e? Nyel sepakan gedang lampu yang dipatei niki. Kini melangkah tangguhan sih. Ayo. Tuman ledang. Pucaku. Sendal wani lebay. Yang iya, wis cangkeme ambak kayak buaya mangap-mangap bae encang sendal tak jejelaken. Sayang. Eling bleh. Nok ning nok ning nok ning ya denok ya kuning. Kakang. Kakang jaga baya. Apa sayangku ayang beb? Bakakin ki dudu damar jati. Siapa? Bakakin ki adikmu Dewi Ayu. Aja watir kadang nomku ora setuju damar jati. Apa sih? Aja watir adikku orang restoni perkawinan kita kelawan seliramu damar jati. Beli eling. Ya iya, wong pengangguran memang kayak pikiran aku ngelamun-ngelamun menghayal. Wis peteng pendelengan bawa rasanya demenane sirakku. No. Kanjeng Bu pernah ngomong, apa? Nok bokat ana wong beli sadar, beli eling, sawanana. Sawani? Iya. Kok nyili sapa ning semacam kok? Hei, kesuwen Bu Adoh. Karo apa nyawanane kembar eling? Pengen sekali-kali nyoba nyawani uang. Kanjeng ibu sing gepek nih, kok Dewi Ayu sing nyawani? Kok nang nyawis Ayu? Mene, dodok. Amreling. Amreling, menengah. Setan suruh nih. Gepek ibu. Surah nih ngambah nih dibantik. Gepek ibu. Gepek ibu. Sing digepekin di nokino. Kegian, menang. Aduh. Surah. Siraki nguntap karo wong dawuh ke setan ini. Weruh kakang iraku bedake bedak sajen. Disembur ya pating gleler kabeh setan. Kadere sandiwara seri ganas anak katunggal merolokan modal. Apa sih? Wadah bedak bekalan biskuit. Wis modalan kin mah. Ya iya barang sekian jadi gula watu bapak. Ya ampun masih cengar-cengir banyak kayak kono. Durung ngene iki. Bocah wani montok temen. Berarti beli beban. Ganti ibu sekin ya. Kok Dewi Ayu sing arep njeragal. Njeragal. Gar papa. Siraki pengen bae dibakakan kita kia. Sangit kita pak. Jeragal enok ambra eling kakang irane. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah semat sawi. Moga-moga anak kita waras. Mama Rido, Mimi Rido. Gila-gila ambra aja. Sambekan. Mambu apa beli nak temen kah? Ah ya bawa rasanya be mambu apa? Mambu ni warna pitu. Nano-nano enak cuy. Anak mambu kecomberan. Anak mambu terasi, anak gesek. Eling mulane gasirane ku. Iku sampai kumise pating belarat. Ayo, eling beli. Kadang nomku. Apa yo? No. Kakang Ira cangkem kayak togok segiringan. Ayo. Nok Dewi Ayu. Ah, iya ingan eling. Ya iya eling dening bae wis disawani wong tua. Mempannya budimat ya. Ya iya. Ayo, siapa encang? Siapa yo? Mamom. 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 Masa bisa ha? Kedawan lambe. Ibu. Ibu Ibu siapa yo? Ibu Turini. Hei,
turini kuwi padha ora mbok kira. Duduk. Siapa? Ibu Sekarmadi. Nah. Iku bareng wong kindol kula ora penting ngbreng wae iki. Beli lo kadus kuno. Iku lalu. Kayak ibu beli lo kadus. Anak. Ibu Sekarmadi. Benar. Bu. Non saya. Dede datang, Bu. Denyong. Apapun denyong, Bu. Dede monyong. Bu Dede. Ya ampun. Anak ibu wong sing paling ganteng. Anak ibu wong sing paling kasih. Anak ibu sing paling kuning untune. Kajlok-kajlok kami ku lambene nepluk. Nepluk ndak lambene kita nek lim-liman. Aja mangap-mangap iku lalereng ubreng bae. Ya Allah Gusti. Begini. Nang apa? Orang takon ora apa begini-begini pipene man guru. Lah kasih nakoni lah apa? Saya bisanya begini. Jawab bae Kacung lah. Ibu mah beli ngerti. Kin ki tanah Jawa siraki dilahirake ning tanah Jawa wis aja mlayu-mlayuan maning ya Nok ya. Aduh gengsi coy. Bukan level saya kalau ngomong bahasa Jawa. Bakal ngomong bahasa Indonesia aku beli pantas sampean. Apa sih? Ya kadang wong hidupnya tinggalnya ning Jawa ya Jawa baik. Coba belajar gaul men. Belajar mangkota coy. Jangan dekem lah jadi ini. Apa di mana? Di rumah. Aduh-aduan bae gak ngulalar yang ngumbreng. Pasang sama kita ke radius ta ya. Cang tepakan ku tepakan. Ya lalare kliwat kenane rai. Pengen nganggo bahasa Indonesia. Iya dong ah. Tak tantang kita ya. Karena nandang apa sih Rane? Oke lah mau apa nandangan saya. Ingat. Ayo. Ya begini. Ayo. Saya ini sebenarnya lagi demen bocah wadon. Oh lagi demen bocah wadon. Iya. Bocah wadon di. Bocah wadon sininya baik. Goblok nutup. Kenapa lu gak protreang? Si Rana ora campleng ngomongnya bahasa Indonesia. Ini kan bertanya. Ya bener, bertanya bener. Iya kan? Iya. Kamu itu lagi demen siapa? Ya. Kamu bilang? Saya bilang kan. Iya. Saya ini lagi demen orang wadon. Orangnya mbak bener wadonnya ku salah doer. Lantas ngomongnya kudu priwen. Perempuan konon beli siraneku. Iya saya ini lagi cinta perempuan iki lalerak temennya. Wis jawab baik gak jawab baik. Kegila-gilaan pun wis masa campleng gak sirah dilangsungakan gak? Kakang. Kita mau bocah wadonnya aku ngendi. Ngendi. Apa sih lagi nonton sandiwara? Pernah janjian? Janjian? Orang nok. Oh, bokat lagi jalan-jalan lagi Idul Fitri kak. Ini karena ini bulan. Oh kan iya lebaran. Beli. Oh, bokat nonton pengajian? Ora. Ketemu yang ngendi? Lagi ngimpi. Ya wajar nok ngimpi pengen duwe demenan bocah wadon sing ayu. Turu be sing digedhekaken ku. Iya sayang. Kakang apa sampean beli melas? Apa sih? Kanjeng Ramaku wis lanjut usia. Wis tua. Sekin Kanjeng Ramak lagi piket. Lagi tugas. Piket. Lagi tugas sampai meneng bae. Kewajiban wong tua kudu napakai ning anak lan keluarga. Hah? Memang bener ayo mono paranema. Cuman delang kadang usia Kanjeng Rama wis lanjut usia. Kakang ki wis dewasa. Iya. Masih kuat masih rusak. Ayolah maju bocah nem ning ngarep. Masa kalah karo wong tua sing jaga piket. Ki gersang. Ki gersang. Astagfirullahaladzim ya Allah Gusti. Wong emang beli kena dirasani ya nok ya nang ya. Salim, salim karo wong tua salim, salim. Rama sehat Rama. Sampeane Bu pada bae wong tua gak Bu? Salim karo laki. Ki gersang. Nah, salim Pak. Nah, kono. Hei. Salah kudu corok. Sekudua tangannya wong tua diambung sirah, malah tangannya sirah diambung wong tua. Cang sirah salaman priwen. Bakal salam nih wong tua aku mangkenen. Go. Ya ya bener beli mangkono. Cang sampai aneh bu. Yeh pucak pun. Ya kita makaro laki ku go. Nah, ya ya bener kita gak pada baik bu. Go.
kok dibayar ya papa iya. Pengen di sini gebuk. Bu temen enggak? Salim pak. Maafkan kula ya pak ya. Durung pada turu Ki Gersa. Durung pada turu. Pikiran blenak baik. Ya pantes. Bisa nesira pada pikiranku tentu nek ya. Priwen baiga kerasa nyan wong tuane lagi kenang musibah. Lagi kenang musibah? Periga rama kok dingin. Sampean kebiasane bakal piket, mangkat jam 6 tas maghrib, iya. Balik jam 6 esok. Kok kenapa wis jam semene wis balik sih? Dadine wis balik soter, Kanjeng Rama ki kenang blai. Kenang blai? Kenang blai. Anu kaya mah penyakit penyakit darah tinggi ne angot gini. Sampean angot maning tah penyakite. Bokat ketenggor ing motor Rama lagi balik. Ora. Terus kenang apa? Kanjeng Rama kan dikongkon jaga umae Mbah Kuwu Cakrabuana. Bener, bener, bener Rama. Terus? Nah, sehingga Kanjeng Rama ki bluruh nyaning sejerone umah ki ana salah sejineng pusaka kang ampuh. Golok cabang. Ya, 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 jadi ya, ya. Rama kunonggo ning jaga kuning jaba baik. Ya ning jaba baik ya Kanjeng Rama bokat nonggo di umah baik. Beli meruning sejroning umah iku ana pusakane. Ana isine. Ana isine. Ya ya ya. Darani musibah ku priwe. Kok kok ngomong-ngomong sampeyan meneh kamar enak. Kamar kesawange rada pantes setitik. Dodok. Serukne dodok. Kene dodok. Sawise menggonon jaga baik rongokaken ya dua sebab siji-sijine sirah sing bakal tekan dalaken ku kiyen ki kene sot nang umahku golok cabangku ilang ilang ana sing nyolong ya mone si anak bocah wadon mertamu wadon omonge kukono pengen warasaken masyarakate wong mundu pasisir sing lagi kenang penyakit. Hari kita kan sebenere yang dudu deka kita dadi pengen ketungguan pusaka golok cabang katak tolak nyurotok sawise nyurotok waduh dadi satuan macan bocah wadon mau bocah wadon mau waduh sakti temen bocah wadon ini satuan kunku ilang megolok cabang. Oh berarti otomatis pak sing berbuat ya bocah wadon mau sebab apa ilangnya bocah wadon mau uga ilangnya pusaka golok cabang ini Kanjeng Rama gini ketemuan gini Gusti Pangeran Surabaya nekening kuda nyan bawa kudu ditemukakan lamun beli ketep kenapa gitu tunggal kulu aduh pak, ya aduh Allah. Pak, aja sampai pak pantesan kerasat kula belenak pak aja sampai pak, aja sampai aja nangis sampean aja nangis pak, kiki coba kiki sampean aja ketuwon, aja nganis, aja nangis, aja ngenes kudu bangkit sirah sudah di anak, kudu bangkit pikirannya.